Assalamualaikum, salam yuhu, mantap. Iki lur, ning Jawa iki enek istilah utawa tembung lur. Tembunge iki ora obah, ora mamah. Kuwi lur, ya kuwi iki bener lur, bener. Ibarate nek dhewe iki ora nyambut gawe, ya ora iso madang lur. Ya nek donga ki perlu, ning ki ya diimbangi kambi berusaha, kambi obah, kambi nyambut gawe kuwi mau lur. Ya samangsane dhewe iki isih dikeki raga kuat, balungan bakoh. Ya gek dasdes nyambut gawe lur. Aja seneng jagake dikei wong. Ngono lur. Engko ndak dikira ngemis.